Tak imbui 5 juta, 35. 35. Yes. Nggih, dadi niki ngeten. Kula niku metung barang temuan saking daerah Pacitan. Niki barange kanca kula niki. Kagungan dua barang, sing setunggalnya tinggalan toh. Sing setunggalnya tinggalan niki berupa badik. Iki jenenge badik. Iki badik-badik apa? Badik-badik luar Jawa. Iki terus sing setunggal beton niki. Beton temuan iki. Lah sing badik kula petung nggih pusaka niki. Nah, aku karo awakmu suwi banget ora ketemu. Aduh iki wis seneng kok, wah lah wis suwi banget ora ketemu. Terus sampean nggih story iki, terus akhirnya aku WA-an karo awakmu. Ya toh, terus ya wis akhirnya tekok-tekok barang aku kuwi lak arep kok mahar niki mahare piro. Lah saiki aku pengen ngerti ben kabeh padha ngerti. Iki sejarah awakmu oleh iki piye? Yes. Lah awale kuwi kan aku yen ning omah ke kekurangan banyu to, Gus. Terus yo duwe inisiatif karo bojoku rembukan. Tak celukne tukang gawe sumur kae tak kon goleki endi nggone sing enek banyune. Oke. Ya, ndalah ketemu ning ngarep omah kuwi sing sebelah kanan. Ya nggon kono kuwi wis titike banyu. Goleki wis pas, sidane tak gali karo bojoku, karo anakku, sak isa-isaku, sak kuat-kuatku. Nganggo tembok cilik sakmene kuwi ya kadang tak garape sedina ke 2 jam, kadang sak jam. Wis pokoke mung nekat ngono intine. Iya. Optimis. Heeh. Lah pas kedalaman 5 meter, aku kok ceting ngono natap iki. Nek iki opo iki ngono aku. Iya. Lah kok iki barang antik apa piye ngono. Iya. Lah kuwi aku ndang-ndang munggah. Terus tak amanke iki. Tak kon menengahi bojoku tak pengen cerita karo sapa-sapa. Iya. Terus aku yo duwe inisiatif, "Buh, iki koncoku iki luweh luweh ngerti iki ngono." Tapi sadurunge iki ya sempat ditawar wong, ditawar 30 iki urung tak wenehne iki, Gus. Berarti wis sampai dinyangi wong ning ngono. Heeh. Aku sik kelingan ning awakmu. Aku yakin awakmu luwih paham karo benda iki ngono. Dadi aku ora ngeculne yang sembarangan wong. Paham. Iya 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 iya. Yes, Memang kon. benar. Iya. Kondisi ini dan sampun ditawar 3 doso. Terus yo kan yo wis pernah rembukan awake dhewe pira-pirane ya to. Heeh. Sik, gek terus enek kejadian apa? Ya to. Sampean kan terus aku WA kan terus muni-muni kejadian iki kejadiane piye? Lah kuwi. Pas kuwi iki sempat nang kejadian apa kuwi? Aku nggali kuwi ke apa ya? Pas gali kuwi ke ning teko kedalaman sekitar 12 meter kuwi banyune ki iso gedhe ning jero ki. Terus aku ya seneng, blong ning ati. Anak bojoku kabeh seneng ning ngono kuwi. Berarti iki sik kok lanjut sampai 12 meter. Heeh. Manual kok gedhi ngono kae. Heeh, manual. Yo. Nganggo gancung, nganggo gejik kuwi, nganggo cetok kuwi, pokoke sak sempat-sempate bendina sak jam, pokok 2 jam kuwi penting tetep gawe kuwi. Terus jerekmu kok sumurmu ambrol kuwi piye wi? Lah, kuwi anu kuwi. Kejadiane kuwi pas arep pasang gorong-gorong kuwi, Gus. Lah pas arep pasang gorong-gorong kuwi kan banyune saking gedene sumbere ning jero. Ya. Lah kuwi banyune wis sempat seperempat saka kedalamane kuwi, sepertiga kedalamane sumur kuwi. Banyune ndang-ndang ditewu. Lah kudune kan ora ditewu pas nyemplung ning ngene alon-alon ngono. Lah kuwi banyune ditewu. Lah otomatis kan lemahe sing nang pinggir-pinggire kuwi melu ambrol nang jero. Dadi kanan kirine sumur kuwi malih kedalamane ning jerone iki bentuk kendil no diameter iki malih Grunggang ngono to? Heeh, kaya kendil. Sekitar 4 meteran mungkin malian jerone iki. Aku yo heran kuwi Gus kok iso sampai kaya ngono. Kan biasane aku nggih
Wis sumur sing biyen sing pernah tak alami ora sampai kaya ngono kuwi. Lah kuwi kok iso ambrol ki terus anu apa malih nggrodo ning jerone iki. Apa ya karena iki apa karena apa ngono lah gak ngerti aku. Yo ngene, saiki aku wis paham karo sing apa wis kok sampai nih mang, terus yo saiki ning barang iki neh iki sik sampai koyo ngene iki Jian ya butuh diresiki sak piturute. Ini nek jujur ae nek awakmu njaluk 50 aku ora kuat. Wis bloko suto ae. Tenanan. Aku lek awakmu njaluk 50 aku ora mampu. Saiki ngene. Iki wis di apa ben padha penake gek terus yo sedulurane awake dhewe tetep berjalan. Ngono. Ya ora karena iki, maksudku ki ora kok karena iki terus aku nganu iki terus bersedulurane terus apikne ya ora maksudku ya wis ben awake dhewe ben luwih raket. Awake dhewe kan sowit ora hubungan. Betul. Awakmu kerja ning DLAJ to. Heeh. Nah. Ngene. Aku iki tak imbui 5 juta, 35. 35. Wis. Tak imbui 5 juta. Ning lek kon 50 aku iku wabotan nek 35 soal iki kan ngene iki sik enek barang-barang sing sekirane aku kudu ngresiki enek donga-donga yo engklek enek sesuatu hal donga sing ora pas ngono aku kan yo ngresiki ubur rampiku yo akeh ngono nek 35 piye Ya tambah-tambah 5 apa 7 ngono to, Gus. Aku yakin iki barang apik kok iki. Soale ning kedalaman sakmono kuwi. Mungkin biyen anak sejarah ning kono kok sampai iso kedalamane sakmono kuwi mungkin enek Iya. apa tanah longsor gitu terus biyen sempat diomahi ning jerone. iya kuwi apa sing kok omongne wis sok enek bener e sok enek bener wis ngene iki nyang-nyanganku terakhir ya nyang-nyanganku terakhir sepedaku iki sik anyar sik sekitaran rong sasian sik urung eneng iki sik sesasi setengah. Sepedaku iki nyar sik nyar iki. Mama. Jipokan BPKB ku karo STNK, Ma. Jadi iki bener-bener aku ngrumangsani yo. Awakmu leh munggahe sumur karo anakmu karo bojomu sampai kok rewangi koyo ngono kuwi, ya to. Kuwi aku ngregani, ya. Neng nek aku jujur nek kon 50 ora kuat. Sepeda iki sik urung eneng sekitar rong sasian, tak ijoli sepeda. Tak ijoli sepeda iki BPKB-ne. Iki BPKB-ne atas namane bojoku dhewe, iki STNK-ne, iki kuncine. Lek treyo tapi yo ngengen dhisik. Aku nek dhuwit ora genep sakmono. Tapi nek sepeda iki insyaallah luwih saka sakmono. Heeh. Nah, Piye ya? kuwi ngen-ngenen pikiran. Aku mung nganokne perjuanganmu. Ya aku karo kowe yo kekancan wis suwi ning ya awake dhewe memang jarang ketemu ya pacak awakmu nggawe story geger-geger kae terus akhirnya tak WA-ne ke awakmu yo tak telponi terus aku yo pengen ngerti kayak yo alhamdulillah aku mang yo kok gawakne duren barang. Heeh. Wis matur suwun. Ning yo kuwi wis tak ijoli sepeda wis. Arek kowe. Arek kowe piye? Ya wis lah ora apa-apa. Ora apa-apa ya. Heeh. Ya wis. Wis muga-muga ya pusaka iki tak tampa ya tak ijoli sepeda wis muga-muga padha berkah barokah ya. Amin. Ya wis. Matur suwun.